niki mumpung Mbak Elisa sampun jenak pinarak wonten mriki, dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres, Mas. Jenengan kajenge dipun kancani Mbak Lisa nggih? Injih, siap. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Monggo, Mbak. Aja dipleroki. Monggo, yuk dados madangkara. Yuk. Pripun Mbak Lisa kabare? Jeng ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampeyan muni tresnani jare iku iso teles dhewe lho Mbak ngono iki. Kok teles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho roh sampeyan. Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho. Sumunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya. Maksudnya Tresno itu kan sebagai sosok seniman yang dalang sing tak puja-puja ngono lho, tak idolakan ngono. Ora Tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki bukesi ya sumunar mawa cahya lho ya niki. Aku ki lho neng omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye ki? Piye Masa to, Bu? Masa enggak pernah dilem to, Bu? Enggak. Malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya bukesi. Pak ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bukesi teng dalem ya tak lem ning panjenengane ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah jebul wong Arab kuwi wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling undang piye? Ya Humairah. Ya Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bukesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin. Nah, iki kan berarti menunjukkan rasa tresnone. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena sangka apa wae. Nah, selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. Nah, kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi petak tata nggih penak carane. Penak kesawang. Di sawang nggih penak. Mula Pak Cahya Kutati niku yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa, Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon bab kuwi. Sing jenenge tresno karo jodoh kuwi kudu dibedakake. Wong nek umur sakmene nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone. Kudu dibedakake antarane jodoh karo tresno. Upamane jodoh. Nek wong saka tresno dhisik ya. Tresno. Ya, nek wong tresno kuwi arep suwene kaya ngapa? Kuwi iso ora dadi jodone. Nek ora dadi jodone pedhot tak dung-dung pedhot tak dung-dung asine tak dung-dung kepedhot. Nah, kuwi. Tapi nek jenenge tresno arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan esuk sore mlebu sak mobil yen nudu jodone kuwi bakal pedhot dung-dung asolole tak dung-dung kepedhot. Yo, kuwi mau tresno bedane karo jodoh. Jodoh arep diawali maune ora tresno mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung sret ning ati. Wah, kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan engko tuwuhe rasa tresno nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning Bringen, bengi iki temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman. Nah, iso muga-muga jaga dadi tresno, dadi ya jodoh. Lah
Ora nggih tak tungtung. Ora. Sing tak tungtung kan sing mau. Ora tak tungtung khusus seniman. Oh, wong mriko mengki lek tak tungtung kula der. Mak jedor. Ning nadyan kaya ngapa Mbak Nun sewu jenengan mbok ngendika apa wae kata-kata mutiara sebagus apapun ning nyatane praktekke jenengan kan nun sewu angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa jenengan orang ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Songgelar iki ramung gleleng lho, kudu iso gelar iki. Iya. Coba tresno kaya ngopo kok ya. dienjep piro bukesi ra kira-kira. Dirungokne ya. Tak tuntung asolole. Wong iso gelar kudu iso gulung. Reng, rungono. Cinta adalah anugerah suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Keplok. Luar Iki nek biasa. keplok berarti benar. Ya, Ora dobos. Ora dobos, berarti kita iki bener tenan iki. Lah iya. Kok ya. Apik ya nek iki tenan. Cinta. Lah terus yang nomor loro kuwi mau apa? Cinta terus Napa? jenengan mau ngendikan Mencintai toh? mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Ngono kuwi. Apik iki. Oh, aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe jenengan mau kan jodoh karo tresno. Aku nomor 1 kuwi jenenge bojo. Oh. B O J O. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. Oh, apik. O. Orang tua sudahlah merestui. Kalimantan tresno, Ponorogo ya tresno. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. 1 sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. I S T R I. Mas, apa? Isik cethuk pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo udu apalanku kuwi. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat, Spontan. cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. I. Nuwun sewu lho dongane lho Mas nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki. Hati-hati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Ora bingung piye ning ndas. Istri. I. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Iki mau sakinah ya penguat. Wis to meneng wae kadung mumet dasku kuwi lho. Kowe kok ya. Bar iki ra entuk ngangge sakinah. Ora kenek. S. Setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Nggih, dagelan telek. Ayo. Muga-muga nggon T ra ono. T. T. Tatak tutuk ngantos pupu sing yuswa. Dongakne kaken-kaken ninen-ninen andon waringen sakinah mawadah warohmah. P. R. R regu-regu paribasane mrono dijak, mulih dijrak. Oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah mawadah warohmah. Sik, terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, ndak. Ayo. I. Insyaallah begini iki kula pun lunas, Mas. Lah sakinah. Ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Kok yo. Apik Mas. Alhamdulillah barokah. Kok sik urung rampung. Wis to Mas. Conto iki ya, Wis, mesti enek sing apik, enek sing elek.
Enek sing Bala tengen Pandhawa ki apik, Kurawa ki elek. Dadi contone aja bab sing apik tok. Nek sing elek lek istri utawa bojo men lak apik. Apik. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, kuwi lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. Sakinah. Ayo. Demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo, persuku ae. Mendak tinggal yasinan wae kok wis do ngrunduk. Ngono lho, An terakhir. Anake wis turu, ayo budal. Pengalaman kayane. Wah, Mas. Sik tambane aja gleleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Oh. Wong selingkuh ki kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Lah lho, tukang YouTube lho. Ya lek kulino iki to. Oh iya. Li nambaran ati tresno mergo kasembadan bledek ning poper kono. NG ngendikane Prawinase sing penting ora konangan, ora dosa. Kowe alah. Terakhir koh. Koh ya koh piye iki? Koh lek konangan lho Mas, ngati-ati. Kok koh konangan piye? Lah ya koh ki wangel lho Mas, koh ki. Kowe kudu iso, lek ra iso tarik kembali, ayo. Koh niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Kulino mbolo ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Ngono lho. Kulino iki asli. Lah aku ora kulino piye to. Wong kene hobi kok. Iya. Hobi padane. Oh, biyen do banteng sik buka sapa sing nyang pisanan. Kowe. Wah, jenengan. Weh, dapurmu sing kowe sing mbayari aku ngono lho. Alah kula nggih jelas diluthok ya. Ngapunten Mas Cahyo nggih. Mboten napa-napa. Gudange ilmu, gudange budaya nggih Mbak Elisa, ugi gudange agama. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun kondang. Darul Fikri. Leres, pondok Gonto. Wonten mriko Arisalah, wonten Maya, wonten Almawadah. Nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok, Mbak. Aku Kristen nih. Wah, langsung kobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye malah ngobongne mesake lek gawe setelan lho. Aku ra mudeng tenan kok piye. Aku kene ku golek sepelan ning ku BI kadek nginane karo Mas Yoyo kuwi. Banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, wis. Ngomong pondok bersalin ndak aku kok ngomong ning pondok kuwi ora ngaji iki bakul cilok kae lho. Ngono lho kok ya. Lah ya ora ngejak anu kok bel sepel-sepelan kok. Nggih. Sik Mbak Lisa, nuwun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Monggo yo sing nate gandeng karo piye carane ben gak ngomongin ini malah aku ben perhatian karo sampean ben ketok. Ini lho Bu Kesi lho gak tahu, malah Pak Yoyo tuh tahu duluan lho kalau aku pedot. Hah? 10 tahunku kan. Lah sampean yo omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget. Lah le miwiti jenengan nok lewe karo aku, Mbak. Langsung tiba-tiba ngerti perasaan. Lah aku kan guru muni ngene, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aku kan ngono, nyapa lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedot, Pak. Nyapa ngono. Bentar. Enggak. Loh, ngono tenan kok emunine kaya. Mas, apa? Lanjutkan. Kowe jabatanmu apa lanjutkan lho. Loh, Pak niku nggih ngoten nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo. Nggih. Oh, iki jenenge chemistry ya. Lah iya lah. Lah lek kono kan istri. Lah lek iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi, Mbak Lisa lek pancen diakoni ya ora apa-apa ngono kuwi. Enggak, tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku. Sing semangat ya El, yang penting tuh berkarir dulu aja enggak apa-apa. Tapi golek muga-muga entuk jodohmu ning aja Pak Yoyo gitu. Aku udah diwanti-wanti. Iya bener Bu Kesi, lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke. Harus kamu laksanakan. Dawuhe lah aja karo Pak Yoyo ngono to. Ning milih kicah ya kuntadi. Nah. Allahumma
Wah ya melu do amin kabeh. Lah upamane yo aku kan yo melu seneng to kok. Sonto. Oh biasane tanggapan ning Ponorogo ya gur pisan iki engko lek karo awakmu kan yo melok. Lho Pak Gareng. Pripun Ibu? Ibu? Boten preso pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan presa ta? Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning sak kethi midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen, seneng mergo apa? Bojoku kuwi berarti lelananging jagat dadi idolane wong wedok sak donya mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pemedi madu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo. Malah penak. Nuwun sewu Mbak Elisa nggih. Nuwun sewu Mas Yoyo. Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sik enom ora perlu ngono kuwi. Lah terus ngangge apa? Ora ngge apa-apa ngene iki sik bakoh padakne awakmu ora ya. Saru lho ora. Isik rosa to. Rosa lho. Hah? Rosa lho. Luweh ora sing penting kita wis beda keyakinan. Jadi beda keyakinan. Lah mergo aku Islam Hamen Kristen ngono to? Enggak. Lah keyakinan piye? Keyakinan piye? Kamu yakin sama aku? Terus kono? Aku rodok yakin. Dek arep muni gak yakin rawani dek. Ora wani. Wedi lek tak santet kok gedul. Kok kandhane Nembang Mbak Lisa nembang. Siap. Ada surat-surat juga, tadi ada salam-salam juga. Wah meniki tulisannya apa Mas Gareng nek iso aku ya ora iso mramundeng. Ya Allah. Iki wis BL Wisa. Alah pun mboten iso Mas kula. Aku ya mumet tok. Mumet niki kula. Jan mumet. Yo dibuka sik to Mas nggih. Lho kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho Mas. Napa? Lah niku iya kok kan ning jero ya mesti enek to, mesti enek. Oh lah ya, kan lempitan iki. Nggih. Wah, tulisannya kaya dokter. Salam taklim saking keluarga. Napa niki? Kok jauh banget bacanya, Pak? Apa? Jauh banget kok ini. Lah wis tuwa iki pancen nek maca ya ado. Oh, lagi 2 menit wis kleru. Mau jereke kuat saiki omong wis tuwa. Ya. Nggih. Saking napa niki Pak? Tatung Mbah Disan nggih. Nggih. Mbah Disan nyuwun gending utawi lagu Kinanti Sandung. Terima kasih. Bucange nggih. Kinanti Sandung. Iki wonten saking Balong Pak Samidi menika nyuwun tembang kangen. Nggih, lajeng wonten Wonogiri Pak Prastoto ini dari Caksi Lover dan EFC memantau senggol dong. Minta podang kuning. Nggih, mengke dipun aturaken setunggal. Monggo. Anu Mbak Lisa nyuwun kadung tresna dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nggih. Nek nangis aku piye? Ya ora to. Ngopo kadung tresna kok nangis? Kadung tresna ya berdua kaya ora jodone. Oh iya, ya tak dundung. Aku mau bengi iki mau gur curhat Elisa tok. Ya tak dundung kok ya. Monggo Mbak. Dibawani monggo bawani napa nderek mawon nggih. Elisa. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa gayung yon marang slirane nan saku mawanging netra jero ati
kadung tresno dan liya amung sliramu satemah loro digarap orang Rambahan sepisan langgam angka loro dangdut ning iramane slow. Wah ya kadung tresno. Monggo Mbak Elisa Urcarus alaso. Lamat wis katon tejane yen
Nyuwun tepuk tangan kagem Mbak Elisa Orcarus para lenggah. Sembah nuwun, sedaya mawon. Dang ket. Ay ay ay. Namanya itu ke distract yo. Nek wis ono ayang-ayang tuh bikin blur gitu. Ombo padakne kacamata apa piye kaya gendeng. Yang ada ayang-ayang itu kan pikiran aku kan. Kayak gitu loh. Ya kok ayang-ayang kok ya. Suwun Mbak Elisa. Matur suwun Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun. Karo kawula Mas Cahyo menika lagunipun Kadung Tresna. Nggih. Muga-muga tresna ingkang sejati mliginipun kunjuk dumateng pinanganten sekalian. Nggih, Mas Arbi kalian Mbak Nindya. Leres Mase Mbake sarjana pendidikan seorang guru. Nggih. Dan Mase seorang TNI. Paribasane awake dhewe ki arep sak omah bendina kan ya ora iso. Nggih. Kuncine sing tresna sing linuwih bakal dadi rezekining teka pupusing yuswa. Amin. Nggih. Tak golekne kanca meneh Mas Gareng. Injih, Mas. Iki ana sing ngersakake ya kuwi jaranan Mbak Winong. Nggih, Nduk. Jaranan. Nggih. Coba men jumeneng cublak suweng Winong Nawangsih Tulungagung punya. Yo. Mas Gareng pun nate pinanggih kalian Genduk Winong. Alhamdulillah Mas. Pun nate. Pun namung sepindah niki. Wong kok ya terus cethukku ke kapan Mas? Bahasane kula ki menggur AKDP lho. Apa ki antar kota dalam provinsi. Nggih. Niku wong kula ki nggih lek jenengan kan teng isi. Lah kula UGM. Wah, Ngayuk Jakarta. Alah Universitas Gandulan Montor. Wah iya. Mumpung panggih niku mangkenalan. Mbak Winong, wilujeng dalu no. Nggih wilujeng dalu. Minal aidin wal faizin. Nggih, minal aidin wal faizin. Sepinten kelepataning kula nyuwun pangapunten. Nggih, kula semanten ugi Pak Gareng. Alhamdulillah Mas ngeten iki lho. Gandes luwes nyenengni ati. Cara buah Mbak Winong niku napa? Lho paling boten anggur to Mas. Anggur. Anggur. Kok iso anggur? Mbok ora dadak dionceki, ora dadak dikumbah langsung dipangan. Us. Sik. Lah iki Mbak Umi Hafifah cara buah napa? Mbak Umi Hafifah niki yen cara buah ngoten lek teng desa Ranti. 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 Kok ranti? Ranti niku nggih cilik, nggih. rupane ireng, wokeh cembul-cembul ngoten, lebu bleng kena kanggo tombo. Oh, kowe tunggale jamu berarti kowe. Kena nggih jamu, kena nggih tombo tresna. Nggih. Lek Mbak Birgita iki. Birgita lho. Wih, jane kaya gini iki lek terus buah napa? Jane ngeten iki lek cara buah niku nuwun sewu lho Mas. Manggis, Mas. Manggis. Manggis. Kok manggis? Manggis niku tidak pernah bohong. Sing buri 5, jerone ya 5. Nggih. Niku Mbak Bukesi napa? Bukesi to? Heeh. Lek Bukesi niku sakniki napa kula rumiyin?
Yo sakniki wong piyayene saiki yo. Sakniki to. Nganti elek surat tak janeh we. Mboten lek Pak Bukesi niku nuwun sewu. Cara buahe ngoten melon tanpa biji. Melon. Layak gilap we ayo. Melon tanpa biji. Tungkune ning dengok etan kono. Dibuka marep ngulon seret banyune cur. Dulur pengkol, dulur bringin kabeh padha seneng. Yen kuwi bar Bukesi Mbak Trihastuti, Mbak Tutik. Mbak Tutik. Niki lek cara buah Mbak Tutik niki nuwun sewu lek semangka. Kok semangka? Nggih, semangka niku dipangane lek pun ming wayah poso. Nggih. Dadi lek ora poso ora dipangan ya. Nggih, ora poso ya ora tau. Wong jenenge semangka kok, Mas. Nggih. Oh ya. Selanjutnya. Nggih. Malah kok semangka ya. Mbak Lia, cara buah napa? Mbak Lia mriko to? Nggih. Nuwun sewu lek Mbak Lia nggih. Nuwun sewu apa ya? Niki kula cedhaki ngoten pareng nggih Mas nggih. Nggih, waton aja didemek. Mboten namung kula ambet tok. Mulai didemek ngentut kuwi. Mboten ora malah seneng kula. Cedhaki ngentut niku kula demen Pak, nuwun sewu Mas. Alah, pun kecekel Mas niki. Apa cara buah? Pace. Kok sia-sia. Oh, mboten sia-sia. Kuwi seniore Parasinden lho kuwi, ora suarane apik. Warpa senior Parasinden jenengan aja nyedak kula ngentut. Lah urung ngatek ngentut bae tak ambet mabel. Lah iki kaya pace. Ketoke kok koncone. Men komplit Mbak Lisa cara buah apa? Lek Mbak Elisa lho. Ora wis bendina teng mriki lek niki kan nggih buah kesukaan to. Oh, makanan sehari-hari. Makanan sehari-hari komplit kabeh kuwi. Apa kuwi? Ya seneng semangka enek. Terus apa kuwi melon enek. Terus duren enek. Terus anu salak enek. Terus apa wis pokoke buah-buahan kabeh enek ning kono. Dadene sitok sak kresek. Sampeyan cara buah ya apik kok. Oh, napa Mas? Cara buah sampeyan iki pelem. Pelem alhamdulillah. Pelem sing luwegi rupane kuning semua abang kae. Nggih, pelem. Ning digondol codot dadi ya ngono kuwi. Mboten napa-napa Mas, mudhun jruk tunduran codok jenengan dahar. Iya. Nggih. Nang iki lho nang. Ayo. Nggih, metu ya penggemarmu ana sing ngersake jaranan. Nggih, Mbak Winong niki napa melih niki teng bumi Reok Ponorogo, Mas. Nggih. Pokoke ya jenenge jaranan iki tidak hilang dari pandangan seorang penduduk Ponorogo. Nah, nggih. Nggih, Pak. Halo. Niki sakderenge nembang kula ajeng tanglet angsal. Oh, boleh. Niki wau kan kula kalih Mbak Birgita, kalih Bu Kesi, kalih Umi kan kaget to nek Mbak Alisa niku jomblo. Kok jenengan niku malah ngwertos niku sejauh apa to jenengan komunikasi niku kalih Mbak Alisa niku? Kowe iki cah cilik iki guru urus aku karo Bu Kesi karo Mbak Lisa nyapo cah cilik melu-melu. Kula kan kepo lho, kula kan sayang Bu Kesi to Pak. Terus mungkin nek Bu Kesi disakiti kan saya ndak terima. Hah? Gitu. Sing nyakiti Bu Kesi iki sapa? Lha kula namung tanglet sejauh apa komunikasi jenengan kalian Mbak Alisa niku mawon Ora jauh, aku dekat kok, ora jauh. Duk. Ayo. Duk. Kowe pengen ngerti sejauh apa Pak Cahyo dengan Mbak Elisa. Engko tak sadapne WA-ne kowe meneng sih. Nek kaya pihak kepolisian. Loh, wong kene mantan intel. Ninggal katresnan ya nang ya. Nggih. Ayo, gitu kok kangen suwi ora nembangake kuwi. Ayo, langsung wae rong ramban. Ya, kaya ngono. Winong nawangse, coba diaturake para lenggah sugeng mirsani. Ya, mangga. Jaranan dangdut kreasi iki cah iki ayu, suarane apik. Nggih. Ning tell me bocah iki. Kok napa Pak? Orang rungokne omong aku to. Napa to Pak? Tanpa ngangge bawa langsung wae. Oh alah. Maaf Pak. Duk Winong. Sadapane HP kuwi mau aja mbok waca saiki. Wong sadapane HP mbok waca saiki dadi bawa. Iya. Kok ndak kedengeran ya tadi ya? Maaf ya Pak. Umur kok ya. Iya.
Ya wis ora apa-apa mung kadung. Ndak apa-apa wis, ndak sido nek nu. Lho aja kadung metu ora sida piye ora. Isin aku. Diterusne Pak nggih. Sik tak tekokne Bapak. Saiki sing lenggah wae sing menghakimi. Pripun dibawani mboten, Pak? Lho bawa kuwi lho, kowe diselamatkan. Nah, diselamatkan. Nggih, iya. Iya, iki pikirane ya iki padha karo Mbak Elisa. Kowe sprene ora ndang entuk pacar no wae. Jangan gitulah, Pak. Lah bocah gur mangan. Ketae gedene ya kuwi ya gedhe mung awake tok ayo. Lho, kula iki gedhe atine nggih gedhe lho, Pak. Paling sak lepek. Mas Cahyo. Mas Cahyo. Apa? Kula mboten patun ngomong. Lah napa? Wong jenengan pun persis kok. Ya. Ya dibaceti nang ra apa-apa nang. Ayo ora apa. Ya. Sir kuwi aku menghindari bawa kuwi mergo mau wis dingi karo Mbak Elisa Asmarandana. Nek ora apa-apa, cakepane kan beda. Beda. Enggak. Ngapunten, Pak, mboten mireng wae. Heeh. Tujune kowe cara buah kok ya seger, pamane cara buah kowe pace, tak penging kowe. Untung kowe mau ya awakmu anggur lho. Ora dadak diubah ndang dilek wae. Ya. Promosi to. Garenge ngawut anggur mau jane umi lho, ayo. Ngawut mbane lho. Lah yo lek umi ki lek anggur lah wong isih sakmene cilike wong tenggo pinggir dalan dipangani kan nggih repot to, Mas. Mending nggih jamu wae lek wis sehat iki dolan nang anggur ngono. Iya. Ya nang ora apa-apa Cahyo. Ayo. Ya. Sentere wejaran pegon luas gemas nuju prana noneno pinter agawe prangto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno ya menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono Busri sing tebih saking Surabaya kraya-raya tindak wonten Nglaladan Bringin Kauman Ponorogo. Kangen karo kanca-kanca Madangkara. Ya, karmane panjenengane urung diaturake wis pirang-pirang tarup. Kutut manggung ning nggon gara-gara wae. Ya, Ya, Nduk, winong nawangse. Ya. Hei, Garang. Darano Cayu.
Bocah nggih. Tenan kok ya Jan. Kaya ngono cah Tulungagung polahe kaya ngono. Polahe kok mbok kula nyingkrih teng mriku. Mata kula meh klilipen upat-upat. Pecut ta? Nggih, lek pucuke niku kan upat-upat jenenge nggih. Meh mriki lho Mas. Mrucut mriki bablas ora iso omong. Kula nggih dhisih mawon teng mriku. Luar biasa Mbak Wina. Pokoke lek teng ngene Ponorogo niku kan nggih sedaya niku kan nggih remen Mas nggih. Langgame nggih remen. Napa reoke jineman nggih remen, pamundutan napa melih menika para kadang sutresna mboten namung laladan bringin Mas Cahya. Saking Balong rawuh, saking Singkil rawuh, saking Danyang Ponorogo rawuh, Madiun rawuh, Magetan rawuh, Trenggalek ugi rawuh teng mriki. Alhamdulillah, ngaturaken panuwun. Jenengan kok apal piyai-piyai sing rawuh rene? Lho nggih, kula lek teng Ponorogo nggih niku wau lho, sak ubek-ubek niku kula nggih teng mriki mawon dados apal. Dulur mriki niki kula apal wong Balong, Singkil, tenggene Bajang, Sedarat, Ulon Titik ana Sumarata, bablas mriko tenggene Sampung. Niki teng mriki sedaya mirsani jenengan kalih sinden-sinden sing cantik-cantik niki. Nggih. Lah menika lho Mas Gareng. Pripun Mas? Menika wonten dawuh saking Bapak Mujito. Nggih. Mas, ini ada penyanyi namanya Mbak Fitria Rosa. Persembahan dari Bapak Haji Karnadi Jombang. Mbak Fitri, pundi Mbak Fitri? Mbak Fitri. Disepot kersane migap panggung Mas. Ku tak tang tak dang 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 dang. Oke Mbak Fitri berpacu dalam Melodio. Ya. Oke Mbak Fitri. Mbak Fitri namanya ya Mbak? Dalam? Namanya Mbak Fitri. Nggih leres. Nggih, perkenalkan nama saya Idul. Mas Idul. Aduh. Kersane rumah monggo cegat. Kula mriko. Waduh, kula lek cedak-cedak kali dalang ingkang bagus ngeten ra diter lho kula. Waduh. Kayak sampun enten sing gadah keteng wingking. Foto bebas mawon. Oh ngono. Oh, metu mburi iso kok. Oh, metu mburi iso, berarti secara diam-diam. Oh, ora mungkin Mbak penyanyi, Mbak penyanyi. Dalem nggih? Gak apa-apa. Oh, sakniki setunggal mboten cekap nggih. Pak dalang ini pun kula liarke. Oh, ngaten. Pun ngijini lho, sampean krungu to, Tulungagung enek sejenenge Bos Kacung iku ae loro. Mosok ya Pak Dalang ya mek sitok. Aku tetep sitok. Mung Setunggal? ngene sesuk lak prei kula. Diparingi Anjir. rejeki kali Pak Mujito. Bu Kesi langsung tak jak ning mall tak kon tuku baju kaya sampean ngeten. Ngeten? Waduh. Ning lek sandal jinjit emoh bojo kula nate glundung malah mbiyen. Ngeten? Oh nggih, ndamel grang mawon lho Pak Dalang. Mas Cahyo, upami Mbak Kesi ngagem baju kados negeri ngeten iki. Budal ning Ponorogo ngoten kula ngeten. Piye, Mas? Ini apa ngono kuwi jenenge? Tegese gungan no Mbak Yuku dulur wedok. Niki kok ya ngatek gawe ngono wis. Kula nggih ngoten kok ya. Mbak Fitri. Nggih, Kang Mas. Alhamdulillah sowan teng dalemipun Pak Bapak Mujito. Benar, Bapak Mayor Mujito. Selamat malam. Semoga hajatnya dilancarkan dan sehat-sehat, rezekinya lancar beserta Ibu nggih. Oke, amin. Satu di sini. Saking anu nggih, Mbak.
Kula Bapak Haji. Nggih, betul. Dari Bapak Haji Irfan Karnadi dari Jombang. Oh, iya. Kula Jenengan aslinya mana? kula tanggine sinten niki wau? Mbake Tulungagung kula. Tulungagung nggih. Saya Tulungagung. Pengen pirsa jenengan tepang jembatan Gunung Bolo. Bolo kuwi mbiyen anu bekasku. Bekas tak liwati maksudnya Mas. Omaku sik ngalor maneh. Jembatan Ngujang siji nggon kethek-kethek kae. Iya sing termasuk kaya Yo, nggon kethek-kethek kae ngidul. Iya bener toh. Jembatan Ngujang nggon kethek-kethek. Ngidul. Kae ngidul. Enek bangju protelon terus ngulon. Oh layak kula panggil teng mriku Mas. Nggih. Mbak Fitri ke selak ijo, selak ijo. Nggih, kula mantane niku, selak ijo niku. Nggih. Nggih, kula Badhe nembang napa, Mbak? Lah nggih kula niku wau bingung saking mriki kok anu napa kula niki nggih sanes sinden nggih campur sari kula nggih radi-radi anu pripun kula. Jenengan Lorenza lak kulino to? Sing jadul-jadul. Oh ngaten. Nggih. Kula to. Nggih. Nggih radi. Anu Nggih kula manut mawon. Pokoke jalan ngoten mangke kan dibantu kali mbak-mbak sinden nggih. Jenengan mau nitih napa? Kula nitih anu Mobil? mboten dokar. Oh, iki ora tau jedot, Mbak. Ora tahu kula. Kula biasanya dijedok malahan. wah berat iki. Waduh. Berat iki. Pomo sindenku ngono kabeh genahku neraka aku mesti. Jahanam. Tambal ban nggih. Anu riyen mawon napa sing lagi niku nggih nggih. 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 Saya to, Mbak. Jenengan Napa? mboten kulino teng wayang to? Kula ngene lho. namung sepindah niki kita sik teng wayang niku. Lek ning wayange sutradarane niku dalang. Ketika dalang ngucap tungkang nang baban, yo kudu sendika dawuh. Ngoten lho. Ayo. Nggih, tadi ada request lagu itu tadi lagunya Campur Sari juga, tapi Campur Sari Senes Langgam lho nggih. Nggih, betul. Wonten lamunan mungkin saged dibawakan napa kula tak konfirmasi riyen kalih Mas-mas niki napa pripun Mas Dalang. Oh nggih. Aja tak celuk Pak nggih ngapunten lho Mbak Kesi nggih. Kok ora gak pantes ora ya. apa-apa wong niku Lah umure sik 17. Nggih, ngeten setengah. Lek dalu ngeten iki Pak Cahyo. Pak Cahyo. Pacitan mriku kali Mas Kentir niku lho nuwun sewu. Karo Kentir Sing pundi? Kentir pundi? Lah kene sing nyekel saron ke lho. Ya, Biasane ora Pak Cahyo ora. Sinten? Kung Cahyo. Kung Cahyo. Bareng iki Pak Aang iki guru ya dalang kok iso suwiyah ora ngono kuwi. Oh ngeten nggih. Mbak sampean ra ngerti to? Nggih, napa? Nun sewu lek enek penyanyi niku ngelok-ngelokne dalang, Nggih. ora manut karo dalang. Terus Solek pripun? mati akhirnya dadi ngene iki. Lho niku kula biasane lek wis pacakane ilang dadine ngoten niku. Nggih, ngono kuwi ora apa-apa. Komedi meniku duman. Sing penting aja nganti dadi ngene iki. Bahaya. Waduh, hati-hati lho Mas yo. Nggih. Aja sok alok karo Mas Dalang. Mboten. Malati. Mboten, aku ora tau alok karo Mas Cahyo, ora tau alok karo Mas Yoyo. Gur siji Pripun? ngrasani. Ya Allah, malah jeru niku. Pripun napa sidane Mbak Fitri? Lamunan. Nggih. Lamunan? Pripun? Oh nggih, siap. Ingkang sing gampang-gampang mawon nggih. Nggih. Mergone aku ki ya uduk penyanyi sakjane Mas. Yo mek gur nyumbang lho iki. Oh ya ora apa-apa. Yo mek iso-isonan yo. Mboten napa-napa. Penting nyumbang Mas Cahyo nggih. Nggih, nggih. Penting nyumbang. Iya, sing penting nyumbang donga ya penting lho Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken kanca-kanca Madangkara lamunan. Ayo enek Mbah Wir aman. Ayo. Ayo nggih. Satu papat tarang. Ayo. Enggak. Sampe nyapa anteng langsung? Nggih to. Nyawang jenengan iki kula lungguh mawon pun marem kok. Waduh, iki adem-adem lho aku ya butuh disanding iki. Ya wis, ora masalah. Mungkin jenengan nyanyi kula tak cedak jenengan. Oh iya wis manut sampean Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken lamunan. Ye. Joget nggih Mas Gareng. Menawi boyoke pun kejulinu kersane mengke mantun.
ngene. Piyo. Mbok kon ngene aku boyokan lho, Mas. Boyokan tenan aku. Lagi. Pipit angin ratri tansah angin dingin setun rajan kelenging hati angin-angin tumlawang suara iwangi sepi tansah ngranti ketemu donyai. Ayo Mas Gareng lagi. Wong bagus ake nyedao ing sandingku nyawang manis sing esemu gawe larame rasaku tentreming ayo pekat tresnamu sayangku. Ayo Mas pintu Waduh, kena nada sindan ya koit no aku. Lah aku ki asline banci. Tenan, saestu. Aduh. Mas Gareng, niku wau joget pargoi to. Pargoi. Lah kok sampean sik kuat aku wis boyoken. Lho, jamumu kurang ampuh. Kene ku jamune apa? Jamune nek wong Ponorogo ki ya sing amput endhog. Endhog. Endhog Jawa 10. Wong ngono, karo apa nek? Diublek karo susu SGM. Ndak loro ae ndoke. Oh. Lah 10 para ya kelempoken ta ya. Mbak Fitri matur nuwun sanget kalian Bapak Haji Karnadi nggih. Nggih, terima kasih banyak. Ngapunten sanget kula nggih tasik niki nderek pagelaran wayang kulit. Mugi-mugi Bapak Dalang kalian tim sedaya kemawon diparingi sehat panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Mas Gareng juga Amin, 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 ya. Jobnya juga banyak. Amin, amin, amin. Terima kasih. Saya undur diri dulu. Mohon maaf bila ada kesalahan yang mungkin saya sengaja atau enggak. Juga buat beliaunya tuan rumah Bapak Mujito. Betul, Bapak Mayor Mujito beserta Ibu. Terima kasih Ibu. Tadi katanya ngantuk, tapi setelah ninggalin jenengan langsung langsung semangat. Oh, Loh, maksudnya Ibu loh, Ibu Mujito, udah aku. Iya Mas ya. Nggih kula pamit rumiyin, mugi-mugi lancar sampai akhir acara nggih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nggih. Mas Gareng nggih. Gandeng menika Ponorogo niku benten kalian laladan sanesipun. Leres. Ya bab guyon, bab lagon ya diaturke ning ya lakon aja nganti ditinggake. Saya niki enten bocah-bocah cilik niki. Niki mesti seneng kalih sabetan, seneng kalih lakon. Nggih leres Mas, nggih. Niki dalang-dalang sinoma sinom nggih rawuh mriki Mas. Nggih, nggih. Mangke dipun lajengaken goro-goro pokoke malah luwih hot full edan. Wah. Pengasih saka Hyang Agung muga-muga tansah sumanding ya Mak. Kaya ngono kuwi. Ya mbacukne gelar cerita nyuwun izin Bapak Mayor Mujito mangke ngen perangipun anak kula ingkang bajeng kelas 1 SMP ingkang badhe nderek nyambut damel. Ya. Ya ngadep rono, engko tak dherekake. Sang Patih Sigra
Hanata baris nyawiti kumolong sampyak kumbragut lampah